Saben pengin kanca yo ngene iki. Nyawa. Napa kuwi ngopo? Arep ngopo kuwi lho? Iku yo. Ngopo yo pas. Oh yo. Iya, iya. Muni Mas. Iya. Aku dek arep ngerti lek ngepas niki lho. Iya. Ayo terus nih Puspa, jal biar lanjut. Aku nang, aku nang. Gak apa-apa Bu, sudah jinak. Yen memajang. Among karo sanor ini nang ngejago coy iki. Kapan meneh ya? Iya. Nganuke wong tuwa ngene iki jan. Kene sebelah ae. Senior. Senior. Senior ya? Salaman Bu. Biasa. Oh, wis salaman. Mas salaman, Mas. Nggih. Ngerjani setahun pisan urung mesti. Coba kali kula ya aku ngene. Kandhani. Iki wae subuh. Kayak dadi among tamu apa ni? Kuwi dadi garong. Nggih, Pak. Mengke nyawer. Nggih. Malah bisiki sing ra karuan mosok malah dilati kuping barang lho. Ya salaman. Lho, lenggah sik. Eh padha ijone iki duwe bojomu lho. Ora apa-apa. Lah ndi sik pas cilik ngono kuwi. Ya sapa ngerti ngeblawur dikira bojone ngono padha-padha lenggah ijo. Ayo, ayo maklum wis tuwa ya blawur ya ora masalah. Kandhani iki aja ngrembug puwer karo bojo. Lah kok piye? Bar pokok ngono kuwi sabare tenan ngungkuli malaikat lho. Nek bojo. Lah iya, ha iku kudu bersyukur lah gene ngerti. Nek bojo aku ora sabar tenan. Lah, gua kalen. Ora. Tekan iki Mas. Heeh. Ya, pacitan sarwi urung tekan Pacitan. Sampai yang urung tekan Pacitan. Ada yang tekan Pacitan ini ngopo? Pacitan. Lagi tekan Isuzu. Kene lho sing dicawang ki lho ya kok ngepasi mending ngono ki lho. Lah ya wong e mbok ora ngece banget, lah banget banget ngece. Pak kowe dhuwur aku cendeki ya sak pase mataku to. Kuwi kok ndadakan neko-neko. Iki ki wis saka kanane dadi nek dipasne iki jen. Kuwi mbok wiru apa dasare wis kisut. Leret-leret ngono iki lho. Oh, ben kowe ora gelem kok. Ora, aku ngerti nek karo sampean yo. Ora beda ling wis koklok kok dadakan. Pati nil. Ayo kol. Gantian lah. Apa? Jadi aku kan jeblenge. Ayo sing wedok iki to sing kon muni. Tekan ndi Mas? Panas yo. Pacitan kuwi Mas, dinding. Pacitan kuwi wis mau. Kembang wae. Yo ngapus kok. Ya bener sak urunge Pacitan lak kembang to. Kembang sih agek Pacitan. Kembang sih agek pentil. Masa pentil sih agek kembang yo. Ora nganggo pentil. Pentile ndelik. Pak kembang sih. Kembang. Lagi Pacitan. Dadi kembang sih agek metu wae. Heeh. Lah iya. Kentang kembang. Ora kok pentil sih agek kembang. Masa arek ngemah-ngemah kembang iki. Ayo kembang. Kembang wae weton. Ta? Kembang wae. Mari aku tak nengke wae.
apa-apa. Maksudnya nek wis kowe gur ngejejer wae terus kowe iki ngabani kono kuwi lho. Mic mu loro kuwi penak bareng aku kok ora tetep penak. Ket mau arep diomongi kok ya. Ombo dipenak. Bene rasa. Wis jek pengen payu pun. Wis tuwa, darah yo. Engko takon mampet pelok lho. Iki neng gugu apa wong tuwek iki sing muni iki. Pasangan. Ora kok adek sombong, ngrodhuk iki tak cekel iki. Nek tak cekel wae, iso abang meneh. Iya, lagi nek ora ngene. Lah kok tak kok. Iya, Mas. Juragane kono. Juragane sapa? Rodhuk iki. Lho, iki juragane. Hayo juragane dhek kuwi. Lah yo mbak tak kok juragane. Takor, ning nyekel ingsun. Iso kaya ngene iki. Eh, kowe iki ndek juragan meneh. Ha nek lemu kemaki. Jarene iki gunamu dhewe. Pacitan. Owo kuwi. Pacitan. Kok gur pacitan terus mas? Rasa diajari, gini lang kenggok nih. Bener mas, pacitan ini? Bener. Pacitan. Gue liat bawa mas juga. Monggo, ngonwe nesu, untuk kok nesunan, ayo. Terus ya. Caca eling ngebuat mutung kok. Glong, aku kipong. Pacitan. Sarwi. Jenengan sinten? Jenengan sinten? Kula badhe tanglet, Mbak. Nek sak upami jenengan gadah garwa ngoten niku napa mboten ngisin-ngisini ta, Mbak? Jenengan ngrias mawon mboten sah nyoting. Pun enten. Iku cerita bisu wong tuwa iku lho, Mbok men wong pengen nyoting kok. Kabeh, Mbak, meng nyoting malih. Halo, ben wong jenenge. Wong jenenge fan arep nyoting kok. Kabeh gawean kok dinyangi. Pun anu mriku mawon nggih, nggih. Hadi duh, kok mriku wah, mbok tomblok nek kono. Wis. Ciloko. Kare ngopo kowe? Eh, adik sakane-ane wong ngedhu jenenge kabeh wis tuwa. Wong aku iki lagi arep takok lho. Nek duwe bojo kaya ngene iki terus kepiye? Nuwun sewu lho Mas Marjong. Nuwun sewu lepat nyuwun pangapunten lho. Nggih ngoten niku wau. Wah, wis cilaka. Awas. Sane. Emang niku wau sinten ta, Mas? Emang niku wau sinten? Niku wau sinten? Bojoku ngono kok. Oh, alah. Tukang rias lho. Oh, sing duwe Amrita. Wah, bocah iki uripe rum tak suwe. Oh. Ya kuwi bojoku. Ayo kuwi sing duwe Amrita kuwi. Lah kuwi ora kae kok, Mas. Eling. Aku kenale kan jaman biyen kae. Ling sah ya kuwi. Kae guru. Sing sah ya kuwi. Dhisik. Oh iya, dhisik kae sing cilik kae ya sing cilik. Lah sak opane pirang-pirang taun ya gedhe no. Nah, rumah cakku iso ngono-ngono lho. Wah, wis cilaka iki kok. Masalah meneh iki. Elek streaming, Mas. Minggir. Streaming. Ayo pacitan. Wah, iki apa sih? Apa sih iki? Masalah wae. Ayo kowe kol. Lah tekan ngendi? Ya panas. Panas udan. Panas udan janji ne piye mas janji ne kepiye jongso-ngoso jongso pas SGM iki. Apa kuwi Mas? Sinteng gila miring. Aku ngerti
Eh, pet foto nih. Wah, bocah iki, wah ciloko iki. Arep melu piye? Wah, ketoke kowe ndang salah kon. Panas, kowe iki kok ngewoi wong golek dhuwit to, Mbah, Mbah. Panas sudan. Mripatku blawur tau. Udan panas salah kon. Aku yo-yo kok. Lah mau ki kon dhuwur. Lah iya kok. Capek. Jenenge sing Natian iki kok jare mau bayar kok ramet. Lah iki ajeng direok. Eh, wis digegem lho. Niki ajeng direoke mboten. Nek. Oh, direoke. Langit. Langge, lang dar. Langge, langge ning 50 riyen. Nah, wis. Iya, riyen. Okay. Lunas. Lho rumangsaku lho diceketem wae kok. Gandeng link dikeki kowe. Sing nampa kowe yo nyamuk. Meri, meri. Ah, meri jarene rasah meri karo sing no. Ayo nek nambah kene 50 yo karo aku. Jarene sudah. Aling-aling capek gunung Yeah.
Kulino mbrakoti kambil ya. Tapani aku Mas, ngono ngene. Natian waton sarto. Pinter celok karo musik ngono lho. Oh. Wah, nek iki mosen. Ngeres. Hah? Ya rumahku nek wis tuwa iki ngerti-ngerti komburi barang ki ajarane iki saka ngendi ngono lho. Ya tumakni nah sithik. Apa entuk saka Mak Gino apa Mak Bagus kok piye? Ada zaman berjuang lagune ngono ki, Mbak ya. Ayo. Di zaman saka Jogja. Jogja. Moyo ngersake. Aku jan. Maringi bonus 100.000. Heeh. Lah nek pengin tambah metu rono. Matur si bapak sing ngagem tas mau. Sinten, Mas? Pak sapa, Mbak? Pak Dali. Oh, Pak Dali. Heeh. Lah napa ngersake lagune iki, Pak Dali? Wah, Dali ki anek merdine. Oh, apa iku, Mas? Wah, kowe wis ketuwan kok tak genahno ya ra uyes kowe iki. Ya genahke lek jek bocah-bocah Dali ngono. Tak kalau liu nukok kita dan kena, gulai kena. Kau di dandut ya, Mas. Ngomong karo kae, dandut no, mono, ya. Merasa omong awis nganggu hati yo. Weh. Dalam. Oh, je. Jaluk tali nih to. Jaluk tali nih, lek kotangin duwe pora. Lah iya, mau tak takon ibu, lagu ini nopo tali kotan, langgih bungkuan susu, aku ngono. Iki kok
Tangge ta, Bu? Bibare niki nggih, Bu. Nggih, berarti langsung wae rasa anggone Pak Dani. Asyukur pisan nyawa. Super pisang nyaman. Apa yang gak tahu?